Pues un corri, bro. Top brut, ngerti pura top brut. Mandi mesti. Terus sing gawe. Lah sapa? Masak paji. Ngerti? Sing gedhi ngene iki. Oh, matune tak ngumul. Kok terus sing cilik iku? Kan prasasti. Prasasti sak mene iku lho. Prasasti Tobrut 21 sasi 10 2024. Prasastine Tobrut. Cik, salah kamu aman. Yes. Kayak Suroto kuwi Tobrute ranyang sing sitoke. Dipoto wis sudah. Adik itu eh, adik masuk ke sini sudah. Anak eh, anak eh. Anak sopo. Walon. Nyater apa wong? Nyater. Nyater. Sopo anak bos sih. Bos kawak oh. Oh bos kawak. Tulisin aja dari ini. Tobrut yang gede. Wes yang gede, nggak mikir nyuting. Gede. Malah pisanan tuh malah. Tembok gurih, pengerti lo. So tengah gurih lah tulisannya. Kayak ngasih tukang las ya. Inilah pabrik Tobrut ya. Bosnya, Tobrut. Pasang stantek. Pasang iwanan bakal udus. Besar sih kok kambil. Gue nak arek kambil ya. Kamu bisa biasa kambil ya? Gak mikirin selak Suroto ya. Lusuk ya kono. Suroto bingung apa golek jalan. Suroto golek jalan bingung. Tidak ada yang ngerti dulu ya. Ya seperti itu. Gue sih anu wong. Arto brut tebrut wong. Wong gue sih arto brut tebrut. Mainan ini geli saya, tapi medune sih tak mesti ini. Nek sama aku ndak iso medune. Di curame, bagi uang turu. Sudah tahu ini bagi uang turu ya. Yeah.
Kini ku sadar. Teko iki sak ngono. Yo, kabel lho. Bang, nek sing pun tak jak ning warung di warung Ayu. Warung Ayu saiki akeh-akeh bocah-bocah. Wah, butuh duyan ngombe cah saiki-saiki mun ngombe. Pring. Pring butuhe 1 2 3 4. Pring dhuwur ta? Yo aku digo iki lho, palangan ngene so. Ngene kok gak palangan rebe. Wapnya tadi. Arep kuwi iki kok pas pas kuwi to pareng. Wah, iki kesane gak pas ide. Yo. Iki pas ki to? Yo pas u. Gak dhuwur. Kene ta? U. Iki ta? Yo. Ngai terus lancur ngono sae. Ngene sik. Ciloro, ya. Tepat papat sih. Wes tinggal di. Terus ono ya? Ya kene kok tak panjing to. Oh, iki 2 meter iki. Ah, tinggal palangan kok. Iki dhuwur to, Ji. Ring ngene to. Eh, dek su. Wah. Iki dhuwur iki teko ora iki? Gak sih coba dong. Jangan coba. Sekarang di kita baru tuh kita baru tuh.
kos gua ning ndi ge. Oke guys. Masuk brokoli. Itu channel yang anu ya, Oldo. Emang kesininya amplok kan numpang nih kok. Hah? Lah gudi. Eh, yo lah gak deh. Lihat mesti enteng. Ayo tau hujan, ini mendungnya petang ya guys, hujan. Lho, kok di lu digenggong gaya jalan banyu marilah pulang. Mendungi, mendungi. Ker.